Aku kan poso. Golek kanca. Mbak Ida rene dulu. Napa, Mbak? Menurutmu tuh Mbak, masakanku kurang apa ya Mbak? Jajal ya. Kurang uyah, Mbak. Mbok kayak uyah sithik toh, rasane wis enak, wis mantep. Oh ya wes Mbak, matur saja Mbak Ida. Ya, Mbak. Mbak Dia. Lah aku kan poso toh, Mbak. Kok malah mbok nyicipin masakan iki piye? Lah aku ki batal apa ora ya, Mbak? Lah nek jarine wong-wong ki nek ra sengaja ya ora batal Mbak. Iya, tetapi kan aku mbok kon ngicipi Mbak Dia. Lah ngopo ra ngkon wong liya ngon ngicipi? Lah kuwi, aku mau kan ora sengaja nyicipi Mbak. Ya aku golek kanca. Lah nek kuwi sembatal aku apa kuwi Mbak? Lah ya ora ngerti aku, Mbak. Alah ya wis lah. Wis aku balik sik. Aku meh masak wis sore. Ya wes hati-hati Mbak Ida. Ya. Ayan tinggal ganjel weteng.